Kena meneh lho. Wih, wis. Yalah. Kagol jebule kena tak kira arep ra kena kagol Mas. Lho ya toh sip. Jan iwake tumpuk-tumpuk. Wah. Hmm, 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 hmm. Hmm, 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 hmm. Lanjut. Kena ra kowe, berat neng pari. Lah ya ta. Berat iwake ya wis tetep layak ta Mas dikonsumsi alias di atas wajan digoreng. Ya ta. Wis pokoke sip. Lanjut dulu. Nah. Kena tenan, oh, Bro. Umpane cilik-cilik, oh, Bro. Lho, tak jerokke iki. Lah ya ta. Lah sip, Mas. Kok rono-rono iwake. Lah ya ta. Ngusik-ngusik, Lek. Tak uculi tenang wae. Yes. Iwake tenang sing nguculi ya tenang, Mas. Lanjut. Kena kena jebule tak kira wis ra kena ya Mas jebule malah kena menyanggang nah iki wae jenenge menyanggang basa apa ku ya ora apa-apa Mas wis sak nganu sing penting sak kecekele sing penting tetap saling menghormati ya Mas ya oke lah. Kena meneh. Wulah berote. Wulah. Uh, uh, nganu bro, nah iki nyengkrek. Tapi wis perjanjiannya mau lho Mas ya. Wis seko awal mau. Oh, wis diketok sama dewan berubah perjanjiannya. Nyengkrek tetap masuk bronjong Mas. Soalnya pertimbangannya berat Mas. Oke, lanjut dulu. Kena ra kowe tak kira arep ra kena ya Mas jebule malah kena ngono kuwi aku wis lali meneh mau sempat tak dasarke Mas iki dasarke ora sip tak kembalikan setelan pabrik Mas tapi rada penyesuaian meneh iya jenenge menungso iki biasa ngono Mas lanjut. Kena maning lah ya undul ora ambles Mas arep ngambleske ora kuat iwake ya dadine ndul ya nrutule wadrijo ngono kae Mas ndul rung sempat ambles wadrijo iki sak nrutul ngono ra Bro putihan ngono kae sak ngono kuwi Mas tapi yo kadang-kadang jenenge iwak iki mangan kadang awake dhewe mangan nggo sendok kadang nggo tangan tok ngono kuwi to Mas.
Kena ra kowe. Wah, nah iki rilis ra, Bro. Ora wong berat kok, Bro. Tandone nak berat ora dirilis, Mas. Nah anteng wae diseblak ya dirilis, Mas. Berarti tandone kan durung layak konsumsi kan. Nah, berat kan layak konsumsi, Mas. Oke, lanjut dulu. Glu kena, Bro. Oke, untuk pari klub hari ini kita cukupkan sekian dulu, Mas. Wes jos pokoknya engko tak spill hasilnya, Mas, Glu iki, Mas. Wah, untuk yang baru menemukan channel ini silahkan bisa support channel ini dengan cara like, subscribe, and share. Untuk yang sudah selalu support, terima kasih. Mudah-mudahan kebaikan Anda dibalas dengan sebaik-baik balasan oleh Tuhan. Lu, Mas, hasilnya segini, Mas. Juas kemeripi dibagi telu papat terus wis mbetretine wis kemeng iki, Mas. Langsung di blender. Kurang lebihnya mohon maaf. Kita ketemu lain waktu, lain kesempatan. See you next time. Bye. Pari Kelep Tambak Rejo. Wah, selalu mantul. Mumpungane rung asat, ayo diserbu.